Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih ing pasinaon basa Jawi. Mugia para siswa tansah manggih bagya sarta kaluberan nugrahaning Gusti. Sakderengipun pasinaon kawiwitan, sumangga langkung rumiyin para siswa saged ningali video menika. Sugeng hamriksani. Saking video kala wau, pranyata tiyang manca saged nabuh gamelan Jawi. Nah, kados pundi kita ingkang asli tiyang Jawi? Mangertos menapa mawon piranti gamelan? Mangertos ginanipun saben piranti gamelan? Lan mangertos kados pundi cara nabuh gamelan? Nah, wonten ing pasinaon menika kita sedaya badhe sinau bab gamelan Jawi. Ancasing pasinaon inggih menika ingkang sepisan ngandharaken ciri saben piranti gamelan. Kalih ngandharaken gina saben piranti gamelan. Ingkang kaping 3 njlentrehaken cara nabuh saben piranti gamelan. Tepangan rumiyin kalian gamelan. Gamelan menika inggih saperangkat piranti ingkang dipun ginakaken wonten ing satunggalipun karawitan utawi seni tetabuhan. Wonten paraga ingkang nyengkuyung dumadosipun satunggaling karawitan. Paraga kasebat inggih menika ingkang sepisan niyaga utawi wiyaga utawi pengrawit. Inggih menika ingkang nabuh gamelan utawi pemusik. Kalih sinden utawi waranggana utawi swarawati. Inggih menika penyanyi wanita tunggal ing seni karawitan. 3 gerong utawi wiraswara. Inggih menika penyanyi priya tunggal lan kur. Ingkang kaping sekawan peniti. Inggih menika ingkang nata ricikan gamelan. Gamelan Jawi nggadhahi aturan-aturan ingkang sampun pakem, antawisipun ketata saking pinten-pinten rambahan utawi puteran, lan pathet utawi jero cethèking swanten. Wonten aturan sampak utawi cepet rendhetipun lampah ingkang sampun pakem. Ugi wonten wates-wates gongan. Melodinipun sampun dipun atur ing bagian-bagian ingkang saben-saben ketata saking sekawan nada utawi gatra. Wonten ing gamelan menika wonten ingkang sinebut laras gamelan. Laras gamelan menika wonten kalih, ingkang sepisan laras pelok, kaping kalih laras lendro. Laras pelok menika gadhah titi laras ingkang cacahipun 7. Inggih menika setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6, lan 7. Dene titi laras lendro menika namung wonten gangsal. Inggih menika setunggal, kalih, 3, gangsal, lan 6. Slendro nggadhahi interval langkung liar tinimbang pelok, nanging ugi langkung cendhek suwantenipun. Dados sakmangke, gamelan menika kaperang dados kalih rancak utawi set. Inggih menika gamelan laras pelok lan gamelan laras lendro. Wujud gamelan menika dados sekawan wujud. Ingkang sepisan menika wujud kendhang, kalih pencon, 3 welahan, sekawan wujud sanes. Wujud gamelan ingkang sepisan inggih menika kendhang. Kendhang kadamel saking kulit maisa utawi menda ingkang gadhah kalih tebokan.
ingkang limrah sinebat tepukan ageng lan tepukan alit. Kendhang kaperang dados 3, inggih menika kendhang ageng, kendhang tengahan, lan kendhang alit. Kendhang ageng menika wonten kendhang gending. Kendhang tengahan wonten ingkang winastan kendhang wayangan utawi sabet lan kendhang batangan utawi kendhang ciblon. Menika kendhang ciblon lan menika kendhang sabet. Ingkang kendhang alit inggih menika wonten kendhang ketipung. Wujud gamelan ingkang kaping kalih inggih menika wujud pencon. Awujud bunderan ingkang ing tengahanipun wonten puncunipun. Wujud pencon menika wonten bunang, kenong, kethuk kempyang, gong, lan kempul. Wujud gamelan pencon ingkang sepisan inggih menika bunang. Awujud pencon alit sedasa ngantos sekawan welas miturut larasipun, ingkang katata baris kalih-kalih katumpangaken ing tali kados yun-yunan. Bunang menika wonten kalih, inggih bunang barung lan bunang penerus. Wujud gamelan pencon ingkang kaping kalih inggih menika kenong. Awujud pencon paling ageng ingkang katata sami kaliyan bunang. Agengipun watawis 3 ngantos 3 cm ping 2 ngantos 20 cm. Kenong slendro wonten gangsal, dene kenong pelog wonten 6. Pencon ingkang salajengipun inggih menika kethuk lan kempyang. Pencon alit ingkang namung wonten setunggal ing saben larasipun. Ingkang terepes menika kethuk watawis 20 cm. Ingkang inggil nanging langkung alit menika kempyang watawis gangsal 11 cm. Kethuk ngasilaken swanten langkung cendhek tinimbang kempyang. Pencon ingkang kaping sekawan inggih menika gong. Awujud pencon paling ageng ingkang kagantung. Ukuranipun miturut jinisipun. Wonten kalih jenis gong. Sepisan gong ageng petawis 90 ngantos 100 cm. Lan ingkang kaping kalih gong suwukan utawi gong siem watawis 70 ngantos 80 cm. Ing saben larasipun gong ageng wonten setunggal lan gong suwukan wonten kalih. Gong limrah ugi kagantung sesarengan kaliyan kempul. Ingkang pungkasan inggih menika kempul. Awujud pencon ageng memper gong nanging langkung alit. Watawis 3 gangsal ngantos 1,7 cm. Ketata gangsal saben larasipun. Wujud gamelan ingkang kaping kalih inggih menika welahan. Awujud wilah utawi lempengan. Wonten ingkang wilah sigar penjalin, wonten ugi wilah blimbingan. Welahan menika wonten slentem, demung, saron barung, saron penerus utawi peking, gender, lan gambang. Welahan ingkang sepisan inggih menika slentem. Welahan ingkang kasusun kanthi digantung cacahipun 7 welah. Ukuran welah inggih 1,2 gangsal ping 11 cm sarta ngasilaken swanten ingkang paling cendhek saking kulawarga welahan. Kaping kalih demung. Welahan paling wiyar, tipis, nanging ngasilaken swanten paling cendhek. Agengipun demung watawis 9,2 cm. Saron. Welahan langkung ciut lan kandel, nanging ngasilaken swanten langkung inggil saking demung. Agengipun watawis 7 gangsal cm. Saron menika wonten sepasang utawi kalih ing saben larasipun. Peking utawi saron penerus. Welahan paling ciut lan kandel nanging ngasilaken swanten paling inggil. Agengipun watawis 60 cm. Menika bedanipun ukuran antawisipun demung, saron, lan peking.
Salajengipun gender. Gender menika mèmper slentem nanging welahanipun cacah 12 utawi 11 gumantung larasipun gamelan. Gender barung ukuranipun watawis 100 gangsal cm. Gender penerus ukuranipun watawis 9 cm. Wonten 3 rancak ing saben jenisipun. Ingkang pungkasan inggih menika gambang. Welahan ingkang kadamel saking kajeng utawi pring. Panjangipun watawis 120 cm. Wonten 2 welah lan gadhah titilarasipun slentem, demung, saron lan peking. Cacahipun wonten 3 rancak ing saben jenisipun. Wujud gamelan ingkang kaping sekawan inggih menika wujud sanes. Gamelan menika boten kalebet ing wujud kendang, pencon, sarta welahan. Wonten kalih ingkang wujud sanes inggih menika kawatan lan pipa. Ingkang kawatan menika wonten rebab, siter, lan celempung. Dene ingkang pipa menika wonten suling. Wujud sanes ingkang sepisan menika kawatan. Wonten rebab. Rebab inggih menika kados biola, wonten kalih kawat ingkang dipun ginakaken kangge ngasilaken swanten. Rebab wonten kalih, inggih menika rebab biur kangge laras pelok lan rebab pontang kangge laras slendro. Kawatan ingkang kaping kalih inggih menika siter. Gadhah senar 11 ngantos 13 pasang ingkang ketata ing salebeting kothak. Ukuranipun watawis 3 cm. Kawatan ingkang kaping 3 inggih menika celempung. Mèmper kaliyan siter, nanging ukuranipun watawis 9 cm. Nggadhahi sekawan suku lan swanten ingkang kaasilaken langkung cendhek tinimbang siter. Wujud sanes ingkang salajengipun inggih menika pipa. Pipa menika wonten suling. Suling kadamel saking pring ingkang dipun bolongi supados saged ngasilaken swanten. Suling slendro wonten sekawan bolongan. Suling pelok wonten gangsal ngantos 6 bolongan. Salajengipun kita badhe sinau gina saben piranti gamelan. Miturut ginanipun, gamelan menika saged kaperang dados gangsal. Ingkang sepisan minangka pamurba irama, kalih pamurba lagu, 3 pemangku lagu, sekawan pemangku irama, gangsal pangrengga. Gina ingkang sepisan inggih minangka pamurba irama. Kendhang menika minangka dirijen utawi konduktor ing karawitan. Menika ginanipun kendhang. Setunggal, ngatur cepet rendhetipun utawi tempo lampahing karawitan. Kalih, nyukani pratandha, rambahan gending, pindah gending, sarta ingkang kaping 3 nyukani pratandha bilih lampahing karawitan kedah purna. Gina ingkang kaping kalih inggih menika pamurba lagu. Sepisan wonten bonang barung. Bonang barung gadhah gina setunggal minangka pratandha supados para niyaga sumadya nabuh. Kalih murba lagu utawi ingkang nyukani pratandha lagu utawi gending ingkang badhe kalampah utawi intro ing pola tabuhan soran sarta 3 minangka panuntun lampahing gamelan sanesipun. Kalih rebab. Rebab minangka pamurba lagu ing pola tabuhan lirihan. Gina ingkang kaping 3 inggih menika pemangku lagu. Wonten demung, saron, peking, lan slentem. Ginanipun sami inggih menika ngisi melodi utama. Bedanipun jarak swanten utawi interval ingkang kaasilaken saking saben piranti. Gina ingkang kaping sekawan inggih menika pemangku irama. Wonten bonang penerus. Bonang penerus ngasilaken swanten ingkang langkung inggil tinimbang bonang barung. Ginanipun inggih menika kangge penyelaras sarta nikeli pola tabuhan bonang barung. Lajeng wonten gong. Gong minangka pratandha wiwitan utawi pungkasan gending
lan negesi gatra-gatra gendhing. Kenong. Kenong gadhah gina minangka penyeimbang, pembagi swanten gongan dados tengahan, negesaken wirama panentu wates-wates gatra gendhing. Kethuk kempyang. Kethuk ginanipun kangge mbagi kenongan dados jarak ingkang langkung ciut. Kethuk nyukani aksen alur ing gendhingan. Kempyang namun dipun ginakaken ing pola ladrang lan ketawang. Ingkang pungkasan inggih menika kempul. Kempul ginanipun ngisi sarta mbiyantu negesaken wirama kenong, gong, kethuk lan kempyang. Dina ingkang kaping gangsal inggih menika pangrengga. Wonten gender, gambang, siter, celempung, lan suling. Limrah wonten ing gendhing kanthi pola tabuhan lirihan. Piranti menika ginanipun supados gendhing ingkang kalampah langkung endah. Cara nabuh piranti gamelan. Sepisan, cara nyaosaken tabuhan, kalih teknik tabuhan. Cara nyaosaken tabuhan menika wonten kalih, inggih wonten soran lan lirihan. Soran inggih menika nyaosaken gendhing-gendhing kanthi swanten ingkang sora utawi seru utawi banter. Sedaya ricikan gamelan katabuh kejawi gender, gambang, rebab, suling lan siter. Lirihan utawi alusan inggih menika nyaosaken gendhing-gendhing kanthi swanten ingkang lirih utawi alon utawi alus. Sedaya ricikan katabuh senajan nengenaken gender, gambang, rebab, siter lan suling kanthi ngginakaken variasi tempo ingkang beda-beda. Teknik tabuhan. Cara anggenipun nabuh gamelan menika maneka warni, gumantung kalian wujud sarta jenis saben gamelan. Nah, ingkang badhe kita sinau menika teknik tabuhan kendang, kulawarga saron, bunang, gong lan wujud sanes. Teknik tabuhan kendang. Kendang menika wonten kalih tabuhan, ageng lan alit. Tabuhan ageng katabuh asta tengen, tabuhan alit katabuh asta kiwa. Swanten ingkang kaasilaken kendang menika warni-warni gumantung kalian kombinasi tabuhan ageng lan tabuhan alitipun. Wonten gangsal swanten dasar ingkang wonten ing kendang sepisan inggih menika tak, tung, dah, tong, lan ket. Tak menika ditabuh ing tengah-tengah tabuhan alit ngangge sedaya driji ingkang karapetaken lan tabuhan ageng ingkang dipun penet ing tengahipun. Tung ditabuh ing tengah tabuhan ageng ngangge sekawan driji lan enggal-enggal dipunculaken. Yen ing kendang ketipung saking tabuhan ageng ingkang katabuh ngangge jempol utawi driji panuting ingkang langsung dipunculaken. Dah ditabuh ing pinggir tabuhan ageng ngangge sedaya driji ingkang karapetaken lan enggal-enggal dipunculaken. Tong ditabuh ing bagian paling pinggir tabuhan alit ngangge driji panutuh lan langsung dipunculaken. Ket ditabuh ing bagian tengah tabuhan ageng ngangge pucuk driji mligi pucuk driji panuding, driji panunggul lan driji manis lan boten langsung dipunculaken utawi tetep nempel utawi nutup. Tabuhan ingkang kaping kalih inggih menika kulawarga saron. Wonten ingkang winastan balung, nacah, pinjal, lan imbal. Balung menika nabuh ing saben titi laras ingkang utama. Nacah nabuh kanthi nikeli tabuhan ing saben titi laras ingkang utama. Pinjal nabuh slentem lan demung kanthi slentem derek ing sakwingkingipun tabuhan demung. Imbal pola tabuhan saut-sautan antawisipun saron setunggal lan kalih utawi slentem lan demung. Ingkang kaping 3 inggih menika bonang. Wonten teknik gembyang, kempyong, mipil, lan imbal. Gembyang nabuh bonang kanthi cara nabuh kalih titi laras ingkang sami sesarengan. Ing bonang penerus, itungan gembyangan tikal kalih. Kempyong nabuh bonang
kanthi cara nabuh kalih titilaras ingkang béda sesarengan. Mipil nabuh punang kanthi nabuh mbaka setunggal titilaras. Ingkang pungkasan imbal inggih nabuh tabuhan saut-sautan antawisipun bonang barung lan bonang penerus. Sekawan gong. Gong wonten ngepas lan wonten gandul. Ngepas menika nabuh gong ingkang pas kaliyan wirama balungan. Gandul nabuh gong namung wonten ing pungkasanipun gending, boten pas kaliyan balunganipun. Wonten setunggal prinsip ingkang sami anggenipun nabuh gamelan ingkang wujud pencon lan welahan, inggih menika pithet. Pithet utawi midhet inggih menika ngandhek swantenipun gamelan saksampunipun katabuh supados boten bengu. Wujud sanes menika wonten ingkang dipethik, wonten ingkang digesek lan disebul. Dipethik menika siter lan celempung, digesek menika rebat, disebul menika suling. Saking pasinaon menika mugia dadosaken tambahing tresna para siswa marang kabudayan Jawi mliginipun gamelan Jawi. Ampun disupe-supe menapa ingkang sampun kasinaon. Ampun ngantos tiyang Jawi kecalan jati diri. Pasinaon menika kula cekapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lan matur nuwun.